Para pamirsa ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, kula Wiji Santoso saking GKJ Sedayu, Klasis Yogyakarta Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabtu Winedar dinten Jemuah Surya kaping 12 Desember warsa 2000 selangkung. Kaserat dening Bapak Pendeta Yusuf Sukino. Waosan kapethik saking kitab Rut bab sekawan ayat 13 dumugi ayat 17. Jabur Mazmur 126 ayat gangsal dumugi ayat 11. Saha kalih Petrus 3 ayat 11 dumugi ayat 18. Kanthi irah-irahan wohing kastian. Petikan saking kitab Rut sekawan ayat 13 mekaten pangandikanipun. Boas tumuli ngalap Rut dadi bojone sarta banjur dicedhaki. Sang Yewah iya nuli paring kamirahan marang Rut. Temah bisa ngandhek sarta duwe anak lanang. Bapak Ibu ingkang kinasih, Raden Ajeng Kartini menika pawestri saking Jepara. Katetepaken minangka pahlawan nasional. Awit saking kastianipun kangge ngudi ngangkat derajatipun kaum wanita. Para pawestri ingkang sewau namung dados kanca wingking samangke nggadahi hak ingkang sami kados dene para priya. Kitab suci ugi nyathet kathah pawestri ingkang lampah gesangipun ngidap-idapi lan saged dados tuladha sae ing babagan kastianipun. Waosan kita ing wekdal menika nyariosaken pawestri ingkang nami Rut, putra mantunipun Naomi, ingkang mratelakaken pilihanipun kangge setya tuhu nderek utawi ngetut wingking mara sepuhipun ingkang sanget dipun tresnani saksampunipun Mahlon putranipun Naomi tilar donya. Kastianipun Rut netepi prastianipun kangge nderek Naomi, pungkasanipun ndatengaken kabingahan tumraping Rut. Awit ing cariyos candhakipun Rut kapundhut garwa dening Boas, satunggaling priya ingkang sugih. Salajengipun Rut gadah putra kakung kaparingan tenger Obed. Miturut adat wekdal semanten, sok sintena ingkang kaparingan putra kakung ajinipun nglangkungi gadah putra pawestri cacah 7. Malah langkung saking menika menawi brayat kaparingan putra kakung badhe ngangkat derajatipun brayat menika. Wohing kastian menika kabingan ingkang sak kelangkung ageng. Saben tiyang temtu nggadahi pengajeng-ajeng ngraosaken tentrem rahayu ing gesangipun. Tentrem rahayu menika saged kagayuh menawi saged mujudaken kasetyan dumateng Allah. Kanthi menika sumangga kita sami nglampahi gesang ingkang kebak ing kastian. Supados Gusti Allah tuwih kastian mbabar katentreman dumateng kita sedaya. Amin. Gusti Yesus paring berkah dhateng panjenengan.